Siap, Mbak Tati. Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara ya kowe nek joget ki. Kok nyuara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kene makok ngono. Krungu ta? Kedian aku. Iya. Suarane. Sing makok sing makek kokek. Ya sing siji lemu sing siji cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin. Ya, matur Mbak. sembah nuwun. Terus no sesideman. Luwe becik monggo Luwih becik patenan timbang liwat kincang liwat kincanging alisun dangdute aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine apa-apa wae latihan sesideman
Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis apik wis. Nyuwara iku nek joget ki. Kok nyuara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kiri makok ngono. Krungu ta? Kedian aku. Iya. Suarane. Sing siji makok si makek kokek. Ya sing siji lemu sing siji cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin. Ya matur sembah nuwun. Ya wis diaturake mak ya. Ki pamundutan wis tuntas no. Ya. Ning wis semono sak lagu meneh ya. Ya kanggo Mbak Iin. Ya sing daleme Kali Gesing. Kali Gesing kuwi ya. Kali Gesing itu deket sini ya, Pak? Cedhak. Ya apa aku ora ngerti kok nggone ngendi. Iya. Kuwi duren, nggon duren. Nggih, kula nggih bakulan duren kok, Pak. Sampeyan niku? Nggih. Waduh. Bakal duren. Pas awoh mboten sakniki? Dinten menika pas mboten awoh ning nek ambune nggih sok onten. Ambune durene. Nggih. Oh, mbok tak dulan tak ngambu kula. Nggih menjang pinarak mawon ngen kula, Pak. Mengke nggih, kula siap. tuduhi duren ngen kula. Nggih. Wah, Ngersake sing kados napa duren niku werni-werni, Pak. werni kok Nggih. wangun banget enak kaya bakul tenan nek. Kaya nawake duren niku werni-werni, Pak. Nah, aku ya sing seneng sing ijo kae tur rasane pahit-pahit legi niku. Oh, niku duren pahit. Duren Enten meneh duren piti. Duren piti niku durene cilik ning rasane legi. Oh, duren piti. Nggih, duren enten meneh duren mentega. Wah, Duren warna-warna ya. mentega. Mentega jerone barang dibuka kuning. Karena Kuning kandel, Oh iya, aku. isine cilik. Tapi cilik. Tapi kandel. Kandel. Oh, cilik tapi kandel. Iya. Oh iya. Ana meneh duren montong. Wah, Montong. sing Oh montong iya, kuwi sing- yang pada suka itu duren montong. Ana neh Nggih. duren Petro. Ana ta? Petro. Enten. Durane dawa. Nggih, paling gede meneh duren celeng. Oh. Duren celeng konten, Mbak. Nek ora serius, Mbak. Ana tenan apa? Nggih enten. Oh, duren celeng. Nggih. Berarti ana duren genjik. Niku Duren keje. Nek boten. dibuka wernane ireng, pahit, tur marai mumet. Iya. Duren genjik ya ora. Duren celeng barang ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Nggih, Pak Pak. Bilih badhe ngersakaken saged pesen kalih kula. Siap, sesuk nek pas prei kula kanca-kanca kula jake mriko kabeh. Nggih. Bento Waduh. bayar dewi-dewi. Nah. Dadi bakul duren iki aku kudu sabar lho, Mbak iya, Elisa. kok sakit kudu Lah sabar. yo arep dambung iki kudu manut. Oh, diambu-ambu terus. Urung mesti tuku ya tapi. Ayo dambu terus diteblok-teblok iki ya manut kudune. Oh, iya. Penuh kesabaran. Penuh kesabaran ya. Iya, itu. Terus bener. rugi ora, Mbak, kaya ngono? Ora ana Iya. rugine wong bakul duren ki. Ora ana rugine. Wah, wis batine akeh. Oh. Amin. Diambu-ambu ra dituku ya ora rugi. Ya ora ngono kok ya. Ya nek mau diambu ora bayar apa-apa. Ning nek wis dibuka, dipletek kuwi kudu bayar. Oh iya. Kok Elisa kok takon kok diambu-ambu ora bayar ya ora apa-apa. Aku soalnya rada doyan duren, Pak. Jadi makanya kudu takon. Ah, payah kowe. Lah kok payah? Oh, lambe. Wong iki duren ki ngono kuwi nek sing seneng banget, sing ra seneng banget. Mambu wae iso marake mumet. Nggih, Mumet nek kok mumet. Iya. mumet. Ya mumet. Mumet, Mak. Ngaturke napa Mbak Iin? Ya. Nggih menika tembangipun podang kuning, klanganipun Pak Lurah menika. Oh, Pak Lurah niku remene kodang kuning. Kodang kuning. Iya. Sakliane bakulan duren aku ya ndek hobi ngingu Napa? manuk kuwi lho. Oh, sing ning Bandung. Heeh. Oh, nggih, nggone Pak Seno ya ana. Apa? Manuk ning pendopone sesuk tak colongke. Waduh. Kok ngajari elek to iki. Manuke Pak Seno cilik apa gede? Cilik. Oh, cilik. Kaya tau weruh sa. Cilik tapi manis. Ning ocehane piye ocehane? Kok ngerti nek Ya manis? ya wis ta mbok didelok ning vlogku ana. Ora nek manis iki kan kudune Manis. dirasake. Ya kaya aku ngene manis, di sawang manis ngono. Manukku manis iya. Lumayan ana sing ngalem. Iya, dibawani mboten, Mbak? Oh iya. Nggih. Neno. Bawane Nat- pucuk yang- mawon, Pak. Oh, pucung kena.
Aku bingung. Ya, bingung mergo apa? Saban dina mikir manuk. Wis rasa dipikir wis ben nang kono wae. Lah ya kudu dipikir, mengke nek ra dipikir iso mati lho Pak nek mboten dipakani barang niku. Nah, rasa pakani nengke wae. Mikir manuk podang. Nek manuk podang regane piro ya, Mbak? Aku rong tau adol. Oh, tahu tak ora dodol tenan. Ya takon manuk barang ki arep ngopo sa. Lah tak dadekke bisnis kok. Engko nek aku nyolong ngene Pak Seno entuk piro lumayan. Lumayan. Ora mendoyo Mas. Sun pikatmu lute bando. Cita kaya sok bawa ngene iki sing tren ning daerah kene iki bawane podang kuning iki pucung nok. Ya, aku bingung mikir manuk. Heeh, ora apa-apa. Mangga, ya.